dengan tan paling angel. Nanti sampean itu jomong, nengok. Peringatan paling angel. Peringatan Maulid Nabi ini ku jelasno ini gampang wong bayi ini onten. Peringatan Hijriah jelasno ini gampang wong enten. Seksi ini Siti Abu Bakar ini. Peringatan Nuzulul Quran ono seksi ini. Nah si ngangel ini Isra Mi'raj ini seksi ini uraono. Gila. Ini peristiwa terjadi 1500 tahun yang lalu. Ini gambaran Nabi itu adalah Nabi masa depan. Jadi gambaran bahwa Islam itu agama yang menjadi agama yang panjang sampai di Nokia Yaman. Ini gambaran ini kita ngisir omerot nih. Ono wong orang andel zaman semuanten. Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa kok sewengi ora wong andel. Tapi saat ini ngono mesti ngandel ora ono rong jam. Mekah Filistin niku ora ono rong jam saat ini. Soale onten pesawat. Tapi zaman semuanten angin. Terus munggah langit. Munggah langit itu saat ini pun gampang dipahami. Wong saat ini munggah planet Mars nih, cuma butuh waktu 45 dino. Tapi zaman semonten ya angel dipahami. Terus wekdal Kanjeng Nabi di suduhne ditunjukkan kotak sing isine niku catetane wong sak donya, catetane barang donya. Kit mulai semut, kit mulai godong teblok, nasib menungso, niku pun disuduh no. Ono catatan ini, namanya Lauhil Mahfud. Mula peristiwa yang terjadi 1500 tahun yang lalu, dino niki ini kebuka pelan-pelan. Niki nandakan bahwa kaum muslimin niku umat masa depan. Mulane wong Islam niku aja mundur meneh mawon. Saiki wong Islam hobine mundur mawon. Bahas perkara-perkara sing wis lewat. Balik bahas jenggot maneh, ngono dadi bahas meneh. Balik bahas kakok cingkrang, ngono dadi bahas meneh. Bahas pawang udan musyrik, ngono saja dibahas meneh ngono. Iku bakasan-bakasan sing lewat iki. Umat Nabi niku diduduhno masa depan. Makanya wektal Isra Mi'raj ono wong gak percaya. Ono gak percaya. Allah sedina kok. Munggah langit, wong liya munggah langit. Bahkan zaman semono niku sahabat-sahabate Nabi iki mboten percaya, wong pancen zamane dereng. Zamane rumusom. Oke sing ra ngandel. Bahkan zaman semono ono sing ngarani Kanjeng Nabi niku terganggu pikirane. Lho akhire wacau zaman semono. Dikira Kanjeng Nabi niku wah pikirane. Karena sedina sewengi orang asli wong sewengi kok kok Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, munggah langit. Mangel zaman semono. Sampai akeh sing ngrasani wah Muhammad saiki wis terganggu pikirane. Sampai ono cerita sing ngrasani Kanjeng Nabi lu diantemi karo Sayyidina Umar. Agar ono wong ngrasani Nabi ditonyo karo Sayyidina Umar. Sampai akhirnya kamu HP ini benjut yang temui Sayyidina Umar. Akhirnya Sayyidina Umar itu mikir, kok HP gua mau ngerasani Nabi, jadi Nabi ini kris, wah, gara-gara ono cerita, Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, muka langit. Coba kita takut, ini karena Kanjeng Nabi jadi. Akhirnya Sayyidina Umar ini sowan Kanjeng Nabi. Ya Rasul, uang-uang tak antemi HP. Kenapa? Ya cerita jadi penjenengan jadi gini, kris, wah mikirannya, gara-gara ceritanya muka langit tuh. Iya Umar, aku yang munggah langit mati gitu saya tidak Umar berarti tenan nih ngomong ini orang keliru banyak Kanjeng Nabi ini lagi gak enak pikirin akhirnya saya tidak Umar metal yang dalamnya Kanjeng Nabi pedang ini diobat api gitu. Diobat api
karo mikir ya Rasul, mosok yo ditinggal Siti Khadijah sampai ngono pikirane panjenengan. Pikire Sayyidina Umar gara-gara Kanjeng Nabi ditinggal Siti Khadijah wong peristiwane niku setahun persis setelah sedane Siti Khadijah. Mula akhirnya Sayyidina Umar ngeten dalam batine karo omong bengok. Ya Rasul, mosok gara-gara ditinggal Siti Khadijah panjenengan terganggu pikirane. Mbok kondo kali kula. Endi wong wedok paling ayu sak Mekah? Tak paranane. Darung di bojo tak lamar sing apik, nek wis di bojo tak patenane sing lanang. Pun Sayyidina Umar sampai sak Mekah. Saking gregetene ini. Lah akhirnya Abu Jahal krungu ngoten niku seneng lho delok. Muhammad wis terganggu pikirane. Mula Abu Jahal akhirnya moro teng Kanjeng Nabi ya Muhammad. Aku kok krungu kabar jare kowe bar munggah saka langit. Iya ta. Iya man aku bar ditimbali Gusti Allah aku munggah langit. Tapi kancaku gak ono sing ngandel. Blas kancaku malah ra ngandel, mek loro tok mek ali karo Abu Bakar tok sing ngandel. Liyane gak percaya. Apa Abu Jahal enak-enak omong panjenengan Abu Jahal. Alah, man, njenengan kancamu yen ra mati paham, kancamu njenengan wong bodho-bodho. Ora kelas mahami ngono iku. Mula nek kepengin ceritamu iku masuk akal, cerita nang kancaku wae. Relasi-relasiku, koneksi-koneksiku, kolega-kolegaku ku tak kelumpune. Timbangane kancamu gak ngandel cerita nang ngarepe kancaku wae. Akhire Abu Jahal kelumpune wong sak Mekah. Kelumpune dikai mangan, dikai ngombe. Supaya Kanjeng Nabi iso cerita Isra Mi'raj ku terus diolok-olok. Akhirnya begitu Abu Jahal kelumpune wong sak Mekah, Kanjeng Nabi dirawuhke kokon cerita Isra Mi'raj untuk diolok-olok. Jadi sing pertama kali kelumpune wong untuk urusan Isra Mi'raj iki Abu Jahal. Jadi mula ketua peringatan Isra Mi'raj pertama kali iki Abu Jahal iki wong. Sing pidato langsung Kanjeng Nabi lah pun Abu Jahal iki. Lha. Jadi Isra Mi'raj itu peristiwa masa depan. Jadi mula ya kan sing percaya gak apa-apa. Begitu Kanjeng Nabi ditakoni ya Muhammad, antarane Masjidil Haram Masjidil Aqsa warungi piro? Gak bisa jawab Nabi. Masjidil Aqsa gentenge piro? Cagake piro? Takokno karo Abu Jahal. Ning Nabi yo gak jawab mung ngitung masa lunga Isra Mi'raj ngitung genteng. Akhire Kanjeng Nabi niku dislameti Gusti Allah. Ya Jibril, napa ya Allah? Iku lho Muhammad ditakoni lho Masjidil Aqsa lawange piro? Gentenge piro? Cendelone piro? Saya ingin ae live streaming ae. Siaran langsung ae akhire gambar Masjidil Aqsa dibetul dengar sane Kanjeng Nabi dalam nggih ngono siaran langsung lho niku nek jaman semonten namine live streaming. Niku nggih barang angel tapi nek sakniki nggih biasa. Pengajian kula sakniki iso didelok wong sak donya. Presiden pidato teng istana iso didelok wong sak donya namine siaran langsung lah mulo nih zaman biyen ngoten ya angel nih saat ini Isra Mi'raj itu gampang dipahami sepengi ojo meneh kok minal Masjidil Haram minal Masjidil Aqsa wong saat ini niku sepengi niku minal kepanjen ilal jiddah niku iso dadi saka mriki tekan Mekah niku ora ngasih sepengi wong namping 9 jam Indonesia tekan Hong Kong niku 3 jam Indonesia tekan Korea petang jam. Lah nek meng Mekah Masjidil Aqsa, saat ini ora ngasih rong jam, hampir sak jam 30 menit ngendok awan. Itu menggambarkan apa? Menggambarkan bahwa zaman Rasul Isra Mi'raj itu cerita tentang masa depan. Terus wekdal Kanjeng Nabi ditunjukkan harddisk niku. Niku bawa menungso niku nang kene kabeh catetane. Terus menungso tak duno nang donya. Ojo lali gawa nyawa, gawa paketan nyawa, paketan bojo, gawa paketan rezeki. Niku lha persis kali saat ini cerita tentang harddisk, cerita tentang cloud, cerita tentang kartu handphone. Sampeyan niku data kartu ne handphone niku ana ning satelit kabeh ning gone harddisk. Terus sampeyan duwe kartu. Kartu niku ana paketane. Paket bicara piro, paket
SMS piro, paket internet piro. Nek paketan entek ya hikmah mati. Nyawa ya mondo teko kono nggawa paketan umure piro. Terus judulnya sapa? Ya padha. Nek paketan entek nyawane ya hikmah mati padha. Lemangane kartu niku ya iso ngirim gambar, ngirim foto, ngirim berita, ngirim nopo mawon saged. Padha kali nyawa. Nyawa niku ya iso kirim donga, iso kirim Fatihah, iso kirim Quran, iso kirim wacanan Quran, iso mawon padha. Nek kartu niku wau sing iso ngirim sing duwe wae. Wifi paketane ana. Nek ora duwe wifi, ya lu ning warung golek wifi gratis. Gratisan. Lah menungso iki nek arep ngirim donga, ngirim Fatihah, ya padha kudu duwe wifi. Lek boten duwe wifi, ya golek wifi gratisan. Wifi ne sapa? Ya wifi ne Nabi. Wifi ne wali. Nek wau niku teng warung.co.id, nek tengene wae wali jenengane Ilahadrati. Nek kono jenengane free wifi, nek iki jenenge tawas. Tawasun. Waduh.